Sana aneh. Kemiri bang. Bakule di. Tak keplak kono kae. Kayak ora panas kae. Iya nih ngontan aja gitu. Bisa biro? Sakone, saithik ae. Iya nih ngontan lagi deh. Try yo. Bakat ngontan ini terusno ya, tenanan belas duwe. Bayar kowe ya. Iya, bayar lebih cepat aja. Kencur. Gaspol gak apa-apa. Gaspol rempol. Ngosel. Anu, sak tengahan ya. Iya kaya sabene. Mbok jot-jot piye, Dik? Kak mbok jot-jot. Apa mending? Iya, Bang. Korong dedelan ya, Bang? Dedel, guys. Micin, Bang, separo. Endi parake? Nendi? Mbok Fitri ya panut ranjine. Ya Allah, sangu apa? Iki apa suronan dek? Tak mar. Sing apik. Ya sing apik yo. Bendok sak prapat ae jagane bocil. Kowe wali tak marahi kok. Sing apik. Ngono ku yo gak senengi wong engko. Oh, saiki sing senengi ngono-ngono. Tomate lek ayu-ayune kok pipine artis ya lho. Rupane kok lidah ya. Lho tomate masyaallah. Mendur-mendure lek Im. Pira tomat? 2.000 guys. 2.000 ya guys. Oh ya nggak boleh guys. Kok medit ya guys? Ya bakalnya medit guys. Ketika bakulnya nyawung itu. Bakulnya nyawung guys. Ada nyonyot kabeh. Ternyata nyonyot no guys. Mbok iya nih ngono. Ben ulekane gamok guys. Sing kandhe untu karang nyeplos sih. Sabune ora duwe gitu. Trae kok mari ora kulak lek Im. Trae. Kip trae kok. Nek pabrik trae paling ya jek gawe. Wonge sing ora mek. Nyarine yo tapi dhewe, tak-takrine paneng dhewe. Cocok ya. Ya ngono bapak-bapak iki. Iya, gantine wong mbok-mbok ya. Bisa. Coming. Apa, Bang? Ekonomi piro guys? Ora, guys, aku nggur maca tok, guys. Oh, gatel guys, gatel. Ya Allah. Ambek apa wis, Bang? Saiki ae ketiga. Aja kakek. Ih, wae kok marah apa kabeh, Bang? Olah kumila, Bang, sak prapat piro? Apa 3.000 guys? Bakal lidah. Iki lho dah kaya pipim jare Bang Komar. Tomat. 3, 6, 10, 12, 19, lawe. Poke, Bang. Loh, kok kliwat ya, Bang? Wah. 49.
Bakule trara kula. Ora usah penten-pentenan guys. Oh. Tenang engko nek. Kene metu ana bojone kok. Nah, cocok. Bojone iki apa, Mas? Lip Shine. Anti dandruff shampoo. Sing kok gatelan kayak guys. Ya tahu dipukul guys. Sampo, kentekan sampo iki wayahe. Ayo, wayahe sampo. Kula sing akeh, Bang. Wayahe iki ketiga, Bang. Arek esuk hanyut, Bang. Urung malam Jumat sampunan iki. Wayahe hanyut, Bang. Kuat dan berkilau. Kok mampu? Susuku di Bang. Ijak kembali luwang Bang. Ini Bang. Wes tak enak lho wekku Bang. Ya kuwi susah tak tahi ngono. Ya Allah. Magic. Ya Allah dikae bim salah bim magic. Ya hokor ora trimo ge malah aku ngresiki lah aku ngepekno ceblokno. Apa? Tomat. Lodong nah. Lho. Jembri wong mar kowe. Borong saking welim. Yo. Walah. Kaya bayi metu, wayang kok metu. Diwayah-wayahe. Sabun cuci mar 2. Telur, guys. Iki tukang borong Bang Komar, guys. Cip, semangat. Rasane piye kok? Kayak sampo tampil gitu ya, terus ngumpetin ngono lho. Sampone tampil, Bang. Sokline prai, Bang. Tomat endok sak kilo bro selangkong. Enggak, nemik. Aja mundakno ya marah kurang tuku men mundakno leh. Sura wayahan. Halah, sura nek sing endok. Sak kilo selawe urung tuku wis ndakno wae. Kok nek ndoke Komar bledas ade boyot-yot. Pontong Komar. Sangat mas kan. Parfum Kolidah lho sampai toko mas. Kubrana aktif pe. Bergambo ke tengere. Dikore wong-wong ngono. Ya, ngono aku ngono. Apa? Wong-wong ku lho. Iki sing parfum iki sapa ya aku ngono kok mambu sampai kene aku. Eling. Oh, parfum Kolidah ya. Ini malah HP, mambu Kolidah. Kaya tanggane aku bar gambel Kolidah ke tengere. Ayo lek kowe kok ora nek wong lah mambu minyake. Langsung kaya melok wangi iki. Ape pengo kaya melok wangi. Di atas. Kata-kata hari ini, Bang. Nang gage aku nang kai selawen, tek dhuwitku lho. Apa? Ndak. Laris, Mar. Selawe kok ndak apa? Dikon pira? Sore. 26 jarene. Mundakno kok meragang, nggur 1000 leh. Entong pokok mundak pira, Pak. Nah, genepi gak apik karuan. Selawe no, guys. Ucul. Kok kono mah ora gelem kan. Ora ana kae wong nduk-nduk ning kono ora. Aku kok enggak tatok. Wis rungane wong. Ama ya. Yo. Lek nang etan. Yo. Selawe mbek tomat, guys, 30.000. Kayak mar duit kok 2000. Yo tenan. Trai, apa saite? Nggudak Komar yo entak Heeh. Engko kok bingung. Ini lo berdua lah, berdua. Ya ndak lah. Konten berdua ngono. Ngontan ndok berdua. Senani tanggane le. Ngonten lo waris nek bisa kirah ngono. Wah, kakak. Gantine Mak Damis. Oh, 30 tenan aku tak lho susuk emang lho. Ora ada iki pasar mider. Lho, Ji. 30 ngono siji enggak paham, Mas.
Lho, tak kayak berdua lho. Mbok Dewer ke. Dijak piye. Umur nomor piro, Mas? Sambet gitu. Sekali. Lagi kuwe kok Dari kae. wis ta sak jam enek malu. Menang itu. Sambet. Mulai metu ke omah aku emang kok. Iya. Tata pas aku cek kene ribet gak cengenges tok kono le. Tak aku pas aku ning kene pe mulai pas aku. Aduh Joko apa barang. Nang kok marah. Itu sing cedak, wawancara. Ya ora ketok lek kok carek-carek iki. Ngonten ngono wawancara kaya ngono. Salah nah wawancara dhewe. Kata-kata hari ini. Wis tak katakan hari ini apa? Bakul lo kata-kata hari ini. Ya ora apa-apa Yo, kono Mana gedang goreng takon, miawi. takon harga-harga topo. Mak aku ora bakul. Wawancara kaya wartawan. Mak Ngicengi kuwe. betahe kita. Kae sing nonton yo sedot. Ora metu koma yen ngono iki kowe wae, Omar. Iya. Trai giliran wayah blonjo kok, Dok. Wayah blonjo, guys. Wayah surau ngono lho ya. Sampone tampil, guys, di sampo Mar. Iwangi-wangi lho. Wayah tampil sampone. Fitring kok gak yang info, dia gak yang mendarat. Mendarat ora wene, kowe mendarat kok juga kok enggak. Minyak kita, makanya gue entek wong minyak kita.